Ya Jal. Sik to. Sing kok sing pertama iki lho. Aduh adek aku buta. Butuh apa, Dek? Lha makane aku gumun silamu apa nek baterainya apa pinten? Lah nyapa? Lah kok iso menceng ya? Sirahe menceng. Lha mau apane to Pak kuwi kok? Mbok Awakmu mbok Ya pijet-pijet. iki dienggo contoh percontohan dusun Jambon. Contoh apa? Winih nanas. oh iki wine nanas. Iki winih nanas sing bertongkol. Nanas kok jagung? Jago padha. Dengan nanas,